Lagu wong tani utun lho ya. Sugeng Sekisol Gah Mbah Mantan Sukorejo. Mbah Giarto. Dijenengake leh ngombe. Mau wis nyegak aku. Mbah Kito Blimbing, Bupatine Boro-Boro, Mbah Kito, Mbah Gatot. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ranandang tresno janur kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing ranandang uyung Sarang kalian Supranada. Pamujiku wong ayu uga cliram ora bakal najan sawindu tresnamu Jogobaya Sambirjo lagi teko. Oke, pondok. Oh ya. Engko menyanyi ya, Mas. Engko nyanyi lho. Engko menyanyi engko. Monggo dilanjut. Menyanyi. Tresna iki ana saya sih Mas malah tambah tresna. Pak Bupati. Ora iso. Pakde gak iso goyang. Yen sinawang ana netra sapa wonge janur kuning lengkong-lengkong sapa wae sing nandang uyuh bengawan lodho rasa tresna rene ya ra bisa godhong ates dadi janji sak tetes sing tresno ya Mas kanggo tombo pamujiku wong ayu uga slirang ora bakal lali anajan sawitu tresnamu Bupati ini kita sigra men nih. Cocok karo hawane. Nek cocok ya maju to. Nek cocok ya rene. Wah iya to. Ayo diteruske. Tresna iki ana meneh. Matur sembah nuwun Mas MC. Yo. Kepareng
Sinarengan Supranada. Yo. Jane duet. Sapa wonge sing ora moyo anyanding wanita utama priya kan jatika begya mulya yo. Sapa wonge sing ora gandrung anyawan teteke jantung arek ngomong belum yen lumaku Sapa wonge sing ora mulya anyanding wanita utama priya kan jatika begya mulya langgeng salami
tunggang ya Mbak. Saiki kowe sing gedhe. Oh, gedene, Pak. Iya. Gedene nggonku kas mangan. Ganteng ompak. Kerasa. Rasa ini mrek wahadan. Tewas setan dalam kasat badan. Disarkan langsung ke radio Arsita FM. Mas Bagus. Sambung gedene tutup. Tutup. Ya. Nggih. Gedene Ja. nggonku Ja. kas mangan. Bapak MC. Omega randuwe Kak, mongso Omega monggo. Monggo pangapunten Mbah Demange Karjo. Sutranada. Ya. Oi! Oi! Oi!
janjimu wong manis nyedrane saiki njur lali ya ayo rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani yo rasane lara dadaku wong bagus aku melu ora pamit aku saiki adang dunanmu mong kaju aku ning tondo katresnanku kaju kuning dadi babeleng nalika biyen aku isih ngandeng mrono mrene isih tak gawa ora bisa pisah nadyan mung sedela Supranada teko kene kok guru 3,5 iki apa ya ra edan ta? 3,5 Nggih. Dadi rasane 3,5 ana panjere napa pripun ya? anu ya Ora patek mudeng lah. panjere ya nek Oh, ngono. Ya. mboten ngertos kok Pak Monggo. nggih ake ndang taliyo wong bagus wis kangen ketemu siramu kaju kuning tak jalungku taliyo wong bagus kumpul karo aku Dian BAP Oke ya Alinga marang janjimu wong manis nyedrane saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong bagus apa melu ora pamit aku saiki adang dunanmu mong kaju aku ning tondo katresnanku kaju kuning dadi babeleng nalika biyen aku isih ngandeng mrono mrene isih tak gawa ora bisa pisah nadyan mung rela wah jebule Supranada ya enak tenan ya pripun monggo sok-sok Pak. oh sosok sok-sok apa aja sok-sok ngronjal bareng ya nggih gronjal sok-sok Dian wah nek mega kuwi genah wong waduk kuwi ora ana ngronjale ayo lanjut yo meneng nek blombang ngono ora apa-apa ora pateka waduk tak omonge yo lanjut sepinten Mas mulai kleru nggih pangapunten
Iya iya ta. Engko koplo kok iya iya. Jamu godhonge maniran suwe ora ketemu dadi pikiran krungu lagune sameran manyos prewu banyu basan yo ayo Cino ngadeg Cino bagi tom bimbing ngadeg ayo kabeh ngadeg kita yo ayo Sri ayo koplo koplo dikayeng ke yo. Nggih yo. Monggo. Asal karo bisa nyawa. Gunung desa. Monggo Pak Deyono kepareng aja meneng. Monggo sinarangan Sukranada. Iya iyo. Iya iyo.
Pakdeku Yono. Enak nggih, Pakde. Pakde Yono ganti-ganti pasangane durung mesti yen dadi tutune ana gandrung ayu dhewe emane dadi ana 5 anake sinarangan Sukranada biar video syuting Sinakuyung BAP audio sound profesional. Iya. Yen memrang katon mencorong yen besangut malah saya patut rupa ora sepiro pranyata Pakde Yono tansah take kembang desa kasih oi setengah tuwa nanging isih kaya kenya sapa wae sing jawil bakal kitil terus kacate hake gonta-ganti matur nuwun Pakde Yono menika ingkang duweni Depok. Pangapunten Pak Lurah. masuk Pakde. Slendra
aja lali alamate. Heeh. Karang Gandu. Heeh, Gepolan. Kerja Karanganyar. Wong sing tak puji moga sliramu ora golek ganti ora ayen rino sembah nuwun. Yo. Waspadano prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan yo obat kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengking Prabu Tamarmaya aku duwe ati sekti Pandawasa lara jonggrang sun muta pundhut pancen kowe ayu tenan
Super enak. Yo yo yo. Goyang Mas Ri.
Panji. Melih, Pak. Bojo depan keluarga Dawung cetokan kusum blimbing Pakung kita Bupati ini Boro-Boro Cino komplit Kakung Gatot Pak Di Jelembung Sejoko Jawa Timur
manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lemis yen mesem manis sing kuli madu kaya bisa merontoke jantungku yo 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 sampean pancen ganteng tenane tambah ganteng yen ora seneng mendem nek gak mendem gak trimo ki Mbak soalen mas namine kempet terus ngalor kidul sampean gawani gendul kulino oh kulino kembang lati adu dek ironce-ronce setengah mati setengah mati aku naksir kowe pasar lagi mas neng kutha Solong aku ngerti sampean senenge godhong ning ki gak wani ki iris dek bulane Jawa kowe camane dasare prasaja memang lidas tidak bertulang pandai bersilat koplo rong pupuh koplo asik yo ayo Mas Mul Bung Pramada bekerja sama dengan Dian apa ki shooting asik ayo Pak Sugeng ingkang gadhahi blok sek sambung macan are Mas Bambang RT nang Sri manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis sing ngungkuli madu kaya bisa ngerontoke jantungku yo ngapusi nek gak mendem gak wani kembang lati adu dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar lagi mas neng kutha Solong aku ngerti sampean senenge godhong iris-iris dek atulane Jawa kowe tak manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang ayo pandai bersilat iku makane ayo Mas Jojon jaga boyone pondok Mas Jojon manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis mesem manis sing
diamond. Aku ngerti Kang Mas senenge godhong. Iris-iris deh bulane Jawa. Apa wetah manis dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang Pandai bersilat watake wong lanang ya kaya aku ki. Matur nuwun teh. Mangke pakarman kok dhumateng Semangat ya. Makarya sesarangan BAP sasesen. Iya. Yang ayo, yang ayo. Janji tresno nalika semono asik asik tasah berrenang kaya Wong manis kanthi aneh atiku. Piye-piye aku manut sliramu. Yen kowe takon isi atiku, kabeh mau amung kanggo sliramu. Wong ayu disawang tambah ayu. Yen kelingan aku ra bisa turu. Yen nganti lali janji-janjimu, bisa-bisa awakku dadi kurung. Selendang sutra kuning tanda mata kang diwenehake nalika pepisahan. Kowe janji ora ngalekake.
Mantani senengane jrong. Monggo. Ayo Mbak Gito, Mbak Gadot pundi Mbak Gadot? Wani perintah ra wani mangkat. Ayo. Cari perintah bupati gak apa-apa iki. Yo, bupatine Boro-Boro yo. Nyen ngapunten Mbah Camat nggih. Pak Desamto nyen ngapunten. Ayo Mbak Gito jumeneng. Ayo Pak Dejo Lembung. Ayo. Sik. Nah. Sing ngrumangsani mantan wong Sleng jumeneng ayo. Ayo Pak De Bambang, Pak Desar, ayo. Ayo, di Mbak Gadot nih Mbak Gadot. Yo Mbak Gadot, yo. Loro asmara pun ketawangke yo. Ayo. Ayo Pak Dejo Lembung dan Sugeng. Sip. Ayo Muhammad Haji Sukisut jumeneng yo. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilalekne ayo jeng padeku gemati cae Muga-muga Gusti tansah amarena dadi srana usada laras Kejol ke Mas. Aku bisa nambani rasa Ayo Pak Dejo Lembung jumeneng yo Dik. Mangan tahu rasane asin. Godhong turi sing lumah kurep. Penyanyine ayu aku ra pengin yen diwehi aku yo duwe sepeda jengki elek rampune bolong aku seneng penyanyi kuwi elek yen bengi digawa aduh
Waduh, Pak Camat, waduh. Aduh sayang, siang malam terbayang-bayang. Nggih.
peteng dedep leliwengan gugah ati kang kebak pacoban layung iya iya iki awan apa bengi bengi le bengi kebangetan uripku iki Gusti paring margi gesang kula menjang kados pundi ayo yo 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 menjang kula tekan ngerti Bapak Ibu sampun boten wonten Mbok Gusti ana ing sandemu besok kowe bakal mulya kanthi tangan kowe atel swara hae tuken tak gentung yo Mbak apa le piye iki aku digandeng Mbak heeh sik kecut Apa pancen wis nasibku aku urip tanpa bapak ibu nelongso jroning batinku aku iki dadi yatim piatu Supranaga Mama Bibi apa aku jak dolan Mama Bibi Mama Bibi aku njaluk adik Mama Bibi peteng dedep leliwengan gugah ati kang kebak coban iki awan apa bengi sore kebangetan uripku iki Gusti paring margi gesang